nyang endi. Oh, nggih. Perkara pergandrungan iki rada tak singkiri aku. Mboten purun nggih. Ya gelem ning ora pati imbang ngono lho, ngono lho. Aku golek sing imbang-imbang. Oh, ya wis berarti mo. Iya. Iya. Neneno.
alon ya, Mer. Dadi ngaturke apa-apa ki waton ora diyaya, ora emosional ki apik, ngendang ki ya ngono. Ngono disengkakke saka jroning ati, wekasan kontrole kurang ki ya ora penak. Tak tuntut tak gendong tak tuntut tak no ki jane reok. Deng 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 no deng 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 no deng deng ngentak tak no piye le male. Lilanon tak no tak menonano niku kula pendhet niki garap reok dadi iki penak. Wah iya kok pengendang lek bocah iki niki ponakan kula. Lho ngono mak. Niku asline nggih tlatah Tulungagung namung wonten Trenggalek sakniki pun pindah wonten Tulungagung. Lho ngono mak. Wah kuwi hebat. Dadi palapa Monatan niku nek pas Jaipong nggih niki rekamane akeh banget. Dadi Mbak Aini rekod sing pidalem enten Ponorogo niku nek nggarap lagu rata-rata nggih bocah niki. Weh kendangane apik lumayan. Ya Mas dindingane pelok Mas. Rada digrengsengke. Prengat prengut adik mikir apa? Balise. Hei.
Piyai Ponorogo dadi maskot enten tlatah Tulungagung, Kediri, Jombang, Malang nganti tekane Banyuwangi. Dadi Mbak Lucy niku mboten nate kundur saking tlatah wetan. Wah, ngono mak. Saben-saben nek kula pinuju wonten pagelaran panjenengane mesti wonten. Wah ngono ya, Mak. Ning kala mangsa enten swara sumbang jarene sambung tresna kalih kula niku luput karena panjenengane nek tindak mesti diderekke kagunge ya to, Jeng. Ya ta. Nggih, leres. Ya. Jarene aku pacare Sun Gondrong. Kula niku lho sing mboten kiyat, Pak. Nggih. Kula mun rumangsane, kula mboten wantun panjenengan niku nadyan to niku ora mun nimbang kalih kula. Dadi ora ana ya, Mbak, niku ora mung isu Mboten mawon. wonten. Kula niku pancen ngabdi nderekne Mas Sun niku sampun dangu sanget. Nggih, niate namung ngregengaken pagelaran wayang to, Mas. Nggih. Leres. Piyayi kok saya mbombrong katon pencorong. Niku kok saya mlenthuk kabeh. Lho, ya to. Jare wis menep mau kok ngerti nek aku mlentus barang. Yo. Mboten maksude niku rak saya lemu. Oh, nggih. Niku rada dikurangi. Sakjane nggih kurang-kurangi wong benten jenengan tak njak tanggapan terus pripun. Lah ya kok malah saya tambah awake kok saya wewek nyuden to. Jirene wis menep ayo sik nglirik awake sinden. Ya tegese niku rak kanggo penyegaran to, Nok. Nggih. Dadi mripat niku nafsu supya sing palawangan mripat ditampa mesin pikiran ditampa nafsu, kala mangsa sok ati ki ya ketarik ning ya mung mapan ana lahir wae. Dadi ora tak tandur mitra kerja. Mitra kerja. Mitra kerja panjenengan iku lek ten dalem kagungane garwane, kagungane Bu Haji, lek ten mriki kagungane Sinden kalih Yoga. Kagungane sedaya penonton. Ya wis nggih to? pokok aja kok purak ya, Nok. Milik umum. Kula nggih lek ten griya takne bojo nek ning panggung milik. Aku nek dingin rebutan iso wedhih ora. Alah sapa? Mas, rampun sangat dalu niki saged sowan wonten tlatah kula piyambak wonten Ponorogo. Tlatah Ponorogo. Ingkang kula tresnani menika matur sembah nuwun dumateng sedaya panitia, khususipun Bapak Ibu guru wonten SDN 1 Padas. Luar biasa sampun 100 tahun usianya, Mas. Nggih, 100 sampun tahun melahirkan nggih. Niku cara wong wonten pun ampun, buyut. mboten duwe dosa. Oh nggih, nggih leres. Uswatun hasanah. Uswatun Tegese hasanah. menjadi percontohan. Inggih leres. Niku dadi Sampun papan sing melahirkan. dadi percontohan. Oh ngaten nggih. Bumine bumi tuwa. Tuwa menika. Sampun melahirkan putra-putra sing bisa membanggakan nusa dan Enten bangsa. sing dadi Polres. Dadi dokter, dadi Kapolres, dadi Dandim. Wonten Wah, kathah sangat pejabat teras. pejabat nggih sedaya rawuh. Inggih selamat dan sukses, semoga tambah maju SDN Setengah Padas. Matur sembah nuwun ugi Ketua Panitia Pak Lurah menika. Pak Lurah wajah nyenengke. Pak Ning Lurah. Pak Lurah niku nek niku ngeten Pak Nun sewu Pak Lurah nggih. Desa niku jangkepe desa niku Sela Sura Agustus niku diwayangan. Nggih ta? Wah, iya to. Niku penting. Sela sing dikarepe nek tumrap wong Jawa niku padha karo dina poso ngoten nika. Tegese golek sela selaning sela sing sela niku disuseli. Lah sela kanggo prihatin tutupane kudu nganggo wayang. 17 Agustus pengetan HUT negarane dhewe kudu nganggo wayang. Mapak siji sura niku nggih kudu nganggo wayang. Niku nek jangkep wayangan terus niku nandhake pejabat sing diasihi karo masyarakate ya Nok. Akhire ana tembung manunggaling kawula Gusti. Pejabat sing seneng nanggap wayang padha karo tresna karo masyarakate. Pak Lurah niku kalih Mbak Carik nggih merakyat. Wah, grapyak semanak sedaya pamonge mriki. Terah Mas. ketut Surya Terah Ngalam. ketut Surya Ngalam. Omonge kok mburi karo ngarep padha. Nok, soalnya napa? Madarane padha gedine. Ya ora kok ngono Nok, tegese iki panjenengane ra merendahkan. Nggih, sakjane aku ki mboten. Bagus lho Anu Kyai. lagi bagus lho Pak, gedhe Pomo dhuwur. petenge niku ra di alit titik ngono wah tenan. Nggih, Pak Lurah ugi mboten kata lumpen. Dalu niki bingah sangat dirawi pepunden sing tersohor. Saya sering dengar asmane rumiyin wonten Kalimantan, Sapa? tapi Bapak Ipon. Wah mengko tak deloki rajae sik. Nggih. Arep jenengan ramal apa? Beliau ini Ya ora terkenal. wani kok ngeramal to nek ora ana Nggih. to piwulang ki wong nonton kuku, wah iki terah keturunan Ngaten Hadi. nggih. Ana Oh, terah keturunan Dara Katong. Jene kene bukumu tak delok sik. Kuku elek-elek ramalane. Ora. Kuwi mujudake nonton karo terah. Nggih.
Dadi Pak, garis tangan ki ana, rajah ki ditonton ana. Mula sak kala masa ora kena ngremehke ilmune wong Jawa. Nggih, leres. Kuku pecah kuwi metaraman. Oh, kenapa tandane lek kuku pecah niku? Ya kuwi angel melajari. Dadi lek cara wong sing ahli spiritual kuwi kukune murup. Kukumu tak sawi murup surut-surut. Urut nggih. Ngampleng tiyang nggih mati niki. Ngampleng mbahmu. Nggih, matur suwun Pak Ibu beserta Ibu. Iniki juga wakil rakyat di Kalimantan sana, Mas. Beliaunya sampun terkenal mriku nggih sebagai pengusaha, nggih to, properti batu bara. Kula riyen asring mireng tapi dereng nate. Wis lho nek urung tak delok tangane aku. Nggih, ugi matur sembah nuwun sedaya penonton rawuhipun nggih, Bapak Ibu. Mugi sedaya sehat, panjang yuswanipun, kathah rezekinipun. Sing duda urung oleh bojo ndang oleh bojo, sing rondo ndang oleh bojo nggih, Pak. Ilang penyakite encok pegerini ure mati kadas kurat kabeh ilang. Niki dawuh Mbak napa, Lucy Mas? diaturi dibalekke nek langgam rak mun kelino. Nggih. Dadi kula balekke teng wetanan. Menapa, Mas? Mangke nembang riyen mangke rak wonten masuk klinik to niki. Nggih, wonten. Masuk klinik iki Janti Slahung. Ganti slaung nggih. Wong ki nek ning daerah kono ki biasane rada singklu. Pak wonten. Wah kuwi sejarah ya nek jok klinik rak singklu. Diaturke gerajakan Banyuwangi sik ya no. Ngono ya. Oke, Banyuwangi. Ya. Raja
Lenggarien ya Bang Ayu. Nggih. Dadi lah nggihmu kok kesusu to Mbak kok. Nggih iki mbok yo alon-alon lakune kok. Lah pun ngeten iki lho. Pun gawan bayi. Nek jenengan niku trah Bathara Katong. Nggih. Kulite kuning nek trah Ketut Surya Ngalam niku cemeng-cemeng. Oh. Kaya Mbak Lurah niku klebu Ketut Surya Ngalam. Atur kejenengan ngelokne baluran cemeng. Ngawur. Sugeng dalu Mbak Cangik nyuwun lagu Tresna Warangkono. Tembang Tresna gubuk asmara. Selamat memperingati 1 abad untuk SDN 1 Padas Bungkal. Semoga semakin maju dan sukses. Dari Jack AV Multimedia Balong Ponorogo. Kaya kok diaturke ya Mas. Ya mara Mas Joklitik kula aturi minggah wonten panggungan Mas kanggo versi ketupraan wong Mas Joklitik niku rak pelawak siswa. Oh iya Mak. Pikantuk berkah pangestu panjenengan sami wilujeng bagas kuwarasan Koko Prabu. Kakang Patih kados endi pawartanipun ing kepatihan Kakang? Inggih sedaya pikantuk berkah pangestu panjenengan sedaya kaneman anggenipun ngladi kanuragan mboten badhe nguciwani panjenengan Gusti. Daging panuwun tanpa pamepet saking dika Kakang Patih Sida Beksa ingkang sembada mayune dhateng para kawula tasih ingkang temanipun sembada dados tepa tuladha. Inggih leres. Nika sketsake anggone lemah Kakang. Ngestaken dawuh sembah nuwun. Guna Santo. Apa? Piye to, Dik? Kowe iki ora basa piye to, Dik? Iki wong apik-apik wonten dawuh kasinggihan kok apa-apa kaya karo anakmu kowe kok. Guna Santo. Dawa ketimbalan sing Iso ora pas iki to, Dik. Kene iki nggone toprak lho, Mas. Ya paling ora sastra anta wecana ki ya ditata to. Lah ya wis pas ta. Suarane iki piye, midele sepiro? Nah, cengkok kepiye pawartane Guna Santo? Angsal berkah so pangestu panjenengan dalem. Sami sedaya sami wilujeng. Cedhek cendhek mendari ya. Iki gak iso omong cetha Mas, wong contonge mrongos e. Perongos matamu picek. Pas mbok omongne wong wis ngerti. Aduh, sembah nuwun kepareng. Iya kena. Menawa- Kakang Patih Sida Beksa. Menapa kula kepareng Yen to kowe wangun turta pantes kowe jumeneng tak keparengke. Ning yen to mengkoning ngujiwani kowe kudu lungguh meneh. Nah, insyaallah Allah, insyaallah. ketoprak nggih insyaallah Ya, kaya iki- pengajiane kowe. ya tapi ya paling ndak ku ya berbauran iki ngawurke wong iki. Kepareng jumeneng si Munun. Iya. Sinuwun. Sinuwun. Lah ya si Munun. Sinuwun. Si Nu nu wun. pun Sinuwun. si Munun. Lambemu iki piye to jane? Sik tapi jane dulurmu apa? Niki nggih pernah Mas kula to, niki mbarep. Lah kok beda rupane? Beda kula turunan Cina, lah niki turunan kere kok. Ala peh raimu mantune dalang kaya kemlinti. Mangsamu. Nuwun sewu. Sembah nuwun salam taklim dalu menika saged kempal sareng nyambut damel sarengan panjenengan. Wah, jan. Dangu mboten panggih Mak Cange. Ya, sing marahi dangu mboten panggih ki ya kowe kuwi kok. Wong nyatane ya seragame wis padha. Nggih. Janipun lak ngeten iki sudah menunjukkan di antara panjenengan kalian kula itu menanamkan chemistry. Bener. Sehati. Kowe ngerti apa ora, Dok? Jelas Iki ora sekolah. Loh, jelas ngawur. Kowe ora sekolah, kowe nek kaya Masun sarjana seni. Kaya aku SMA ra ketang kuliah ra tutuk. Ngono. Kluthuk sekolah apa? Diajak ngomong rada intelek mboten mudeng chemistry itu apa? Ndak Apa? mudeng. Ngerti lho. Chemistry ki ya wong wedok. Ora nyandak to? Ora Chemistry kok. nyandak.
Lek wong lanang ke suami, lek wong wedok ke Lah istri. kok keswani Iki bahasa keswani intelek. iki bojone Kumbu Karno. Mboten nyandak wong niki SDM rendah to, Mas. Nyepelekne aku e. Nyapa? Aku ki nun sewu lho, sekolah iki baru ulangan lho ki. Tak trimo aduh. Lah nek nuwun sewu putra panjenengan lak ranking. Oh iya. Bapake dalang menanamkan jiwa budayawan yang besar, anake ya mesti entuk ranking. Anakku wingi bar njikuk rapot juara loro lho. Wong anak ranking entukmu bangga kowe. Ini di sekolahan paling tidak kita harus menonjolkan dalam pendidikan yang luas. Umum. Anake dalang, anake masun ranking 1 umum. Iya, Anakmu ndek iki ranking 3 wis umum. pinter kok. Anakku Mas. Ranking yo an. Meteng sik. Kowe nek omong ning kene hati-hati lho. Nyapa aku? Masyarakat kene iki masyarakat yang apa kuwi jenenge peka banget. Lah lek kene iki dulur kabeh Mas. Kok ngomong kudune kowe iki malah isin duwe anak sekolah meteng ki Nyapa isin. isin? Bangga no. Kok lek anakku ranking dikira tiru-tiru anake Masun. Dikira tiru-tiru anakmu. Loh, anakku tak gede we Mas, idealis Mas. Anak Wong meteng bobot ora idealis. isin to kowe. Seharusnya kowe ki wirang Mas, duwe anak nganggur ki wirang. Ning ngeten Mas, Nyapa? jadi wong ki nek ora duweni jiwa intelek. Nggih, susah. Intelek ki artinya orang yang cerdas. Ya, Ngono. betul. Dadi nek Jogluduk pancen kelas iki menengah ke bawah. Nggih, nggih. Dadi ya kudu dimaklumi ning tetep kanca ki diajeni ya Mas. Loh, Nggih, nggih. niki ngatur napa kalih sekolah SDN niki Cik, Mas? paling tidak dalam pembinaan di antara beliau-beliau ingkang berkompeten khususon dumateng ibu guru, bapak guru. Jadi guru itu tolak ukur yang besar tanggung Iya jawabipun. bener. Enggak, wis aku ora percaya. Kok ora percaya piye to? Bareng teko ning kene iki sugane mek jeding tok loro lho mriki. Sing goblok ya kowe wis ning jeding. Wis, Matura karo Pak Imam kepala sekolah. ngopo? Sekolahane ombok, kelase ya apik. Ya, Ruangan guru khusus kantor ya AC. ngono. Jedinge kok ya ora enek ciduke. Kaya nemen-men aku ki. Lah kowe mau pipis ning nguyon ndi? Basa tak duwelok nek kono nek kalengan cet mangkilonan. Tak nggih ciduk lah kok kitutan cet gonku ya saiki malih rupane. Kitutan cet kuwi kok iso ning mburi kono aja omong. Paling tidak ini adalah salah satu contoh sekolahan kok gelem nguri-nguri kabudayan. Lah, niki, Ini Mas. menanamkan jiwa budaya yang besar. Mula bocah sekolah saiki ayo to padha direngkuh ditunjukkan bahwa budaya ini memang nilainya sungguh luar biasa. Mula sinau wayang niku penting Mas. Nggih. Wayang niku ora manut godrek niku ora enten to. Sing ditayangke enten TV Leres. niku jarene saka India dadi niku mboten. Ngoten Dadi nggih. kula goleki sejarah sing dirampok karo Raffles zaman semono Mas. Loh, iki lho. Rungokno. Masu nek ngendikan titenono. Nyapa? Tangane saiki gelem obah. Loh, iku salah satu bentuk ekspresi. Ekspresi apa? Lah ngelek ngendikan ngene iki. Lho, gelange anyar lho. Modele rumah samu Mas Aku piye? gelangan iki kan biyen lho. Rumah samu Mas piye? Mas kok Monel. Kowe tak critani ya. nggih. Empu Walmiki zaman Majapahit. Gila Iki, iki mbahku iki. Iki Aku penting. mbahku Empu Wawi iki. Iya. Mbah. Nah, kuwi nulis buku epos Ramayana Mahabharata. Nggih, Mas. Ya ta? Terus Paraga pacari nulis 1950 sing ditayangke ana TV saiki. Leres. Nggih. Dadi sing asli wayang niku dheweke wong Jawa. Mula kowe nek nonton tentang Gunung Harju. Leres. Tapake Subali. Petilasane Dasamuka, petilasane Kumbakarna, kuburane Werkudara ana tlatah Lamongan. Loh. Dadi wonten tanah Jawi nggih. Dadi ora kok nek wong India, mula nek sampean nonton tayang rak wonten tulisan, ini bukan sejarah India tapi dongeng yang melegendaris. Legendaris. Dadi hak ciptane tetepe wong Jawa, Indonesia. Mas. Iki Lah trimo pelajaran kaya ngene iki sejarah mbiyen. Iki sejarah. Iki sing diaturke menyipun Masun iki salah satu bentuk studi sing berbasis kompetensi. Wih, jan. Iki sejarah. Ndak ngangkat utekmu ndak ngangkat ngene iki. Omong ngamuk keduren iki lho. kompetensi apa Piye, piye? kompetensi? Kompetensi, Mas. Balenono Pelajaran. alon-alon baleni. Iki salah satu bentuk pelajaran sejarah sing Studi. berbasis kompetensi. Wah. Jan. Dadi nun sewu lho, aku lek pelajaran iki sembarang tak pangan, Mas. Lek trimo sejarah niki tak pangan. Sejarah mbok Tak pangan. pangan, Mas. Pelajaran Matematika tak pangan, Mas. IP Tak pangan, IPS tak pangan, IPA tak pangan. Aja meneh kok IPA IPS, IP kuwe tak pangan. Ah, Kowe iki kok kenggeragasen bocah. IP mbok pangan aja dhewe.
Lah sapa? Aku jan. Alah. Kok senene Pak Sento iku. Wong kok. Jane calon iki setele karo aku ya Mbak Lucy. Lah, Kowe matur nuwun karo Mbak Lucy. Nggih, Mas. Pertama kali aku njumuk sampean saka Mbak Lucy. Matur suwun Mbak Lucy. Ning Kula- kula ora melu gandengane aja sentun. Tuh, Dudu kowe gandengane piye. mulane ra lucu ndek ngenane. Kula kemutan nalika nderekke penyanipun Pak Naryo. Naryo. Nggih. Nalika ngasta wonten Lamongan, lajeng kula dipun sambungaken panjenengan. Terjadilah bibit-bibit pelawak dari Jawa Timur yang muncul generasi muda nggih kula kali Jokutu. Karo aja sentun biyen jok kluduk ki rak susulan. Toh. Tenan to. Raimu budal dhewe. Aku golek sing murah lho, Tapi Mas. kowe kalah kowe. Nyapa? Karo pentul kalah. Ora iso. Mas disambung Jawab, sisiane siap, lagu nggih siap, Mas. siap. Ben ku tatane Sip, tetep apik. siap, Ya, Mas. tintingane pelok Mas. Kulon kutha tulung aku saiki. Ya, Rin. Itu. Tanduran ketulan nyata bisa Pulang kutha tulungan Terus. saiki kanune milih mangit kepranondo serenane kula kaya banjir tanduran ketulan nyata bisa Mas Jo. Dawuh. Umpan. Suwi raket petuk ya tak penak-penakne to. Duk, Dawa Mas. kowe abot aku apa ora? Loh, abot Mas. Yang penting cetok lo abot. Mas. Nggih, nggih, nggih. Batok salur. Boten tetep abot Mas kula. Heeh. Kula mbiyen sing didik karakter kula kados ngeten menika mboten enten lintu Sing kejaya. angel adimu jo klitik. Loh, jane mboten angel Mas. Tapi ya. Iki jane gampang, Maksudnya? tapi pekok. Kowe iki ngunggahke, ngedukke, ngejlokke ya kowe kuwi kok iso. Lah apa to? Ya paling ora dulur ki iso seimbang. Seimbang piye bayaran kula tambah udak yo. Kowe dibayar piro? 750. Monggo jumlahe piro? Jumlahnya padahal 5 juta ya iso 6 ya iso 7. Nuwun sewu Mas, panjenengan sebagai pucuk pimpinan pagelaran. Iya. Dalang apa yarepe padha karo sinden? Sinden apa yar padha karo yoga? Sudah, Manajemen koordinatornya siapa? manajemen Kritik. itu harus ditata. Ketuane sapa? Kula. Lah kok kowe 750 ngresula lho. Bukan bondomu apa? Ora duwe, klambi nggih kula sing Lah kowe iki gawe. kowe budarene numpak apa? Dijet Mas. Lah ya kok tumpakmu ijet to. Tumpakmu Jaluk kaya sak ngono. yuta ki ya ora kuat. Ning nuwun sewu Mas, Napa? mboten kok ngguroni seniman iku nek dipoles pancen larang regane. Iya. Nderekke panjenengan pun cementel omah. Pas. Lah nek omahe napa? Aja mbok omong. Lho, wis to menengo ae. Kok dikira aku pamer. Ora wong ki njunjung derajat lak entuk to. Ngajeni. Nuwun sewu nek omahe dalang mesti logone wayang utawa gunungan. Mesti wong liwat ngerti nek kuwi omahe dalang. Omahe dagelan dibentuk model kaya dagelan, Mas. Batinku omah kok modele kaya dagelan ngene kok apik men aku ngono. Napa? Matamu ke meh ambruk. Problem ambruk. Ngomong. Mas diaturke nggih. Nggih, siap. Lagu versi Banyuwangen niki lagune Demi. Ngoten. Kula niki nggih aktif ngarang lagu niki lagu kula sing nembe di napa niku divisidekke ya Mas. Ya, Nggih, Mas. Niku didarkan. lagu kahanan. Oh, ngoten. Kahanan diawali sinembang rak Dona Kadek ini kok. Leres. Niku teng Ponorogo mlampah, Mbak. Lho, Mlampah. Sampun, Mlampah. alhamdulillah Oh, sampun. oh, nggih. Mas iki sampun mboten mlampah menika. Sampun mboten mlampah piye. Mas iki pertama kali sak dereng mlampah tapi akhirnya Mas Ya mlaku. blas gak payu. Padha ae. Niki dirasane nggih.
Niki diaturke Nggih. lagune Mas Demi. Kanggo rika wae enak ya. Oh, Ini nggih. jajalan. Bocah atik kaya kurang rabuk to iki. Niki tetep nganggo gamelan lho Mas. Nggih, Mas. Sing ana hang bisa Lah nek suarane jenengan kali kluthuk kadoh, Mas. Pedhot no. Lho. Paling Matesi welasuki alah. Kemampuane mek semono. Mas yo kasamudra sun arungi. Ya no. Lagu Mek menang gondrong tok. Sing ana hang piso yatasi walasiki masyo ilyang nyongo sun pelas Jok guyu iki tapu iki. kurang konsentrasi. kok pereng Kale Mas. Pedonone elek. Kuwi Aja gone kurang konsentrasi. gone iki kon penerno gone ning titik. Wong wedok ki konsentrasi lho. Hei. Kok kaya nyandak. Kok plak-plek ya paling ora digeret. Rodok rene lho nok nggone iki. Piye-piye kluthuk lenjung ya. Tempat itu mempengaruhi vokalitas. Alah kuwi kesuwen. Lah, kok- Langsung matek. Iki Mbak Junjung, kowe seneng kene seneng. Iki enek sing ngempet. Sapa? Kuwi lho. Ngejak ben-bengi ra iso junjung ra lara ati. Mulane dipasrahne aku sing junjung, beliau sing ngrasakne asline. Gerakane nek ngempet piye? Gerakane Tak ngempet delok iki begitu aku ngangkat ki maksud ki lek legah. karo ngempet. Iya. Ojo iya. Ate kaya pedet anyang-anyangen kok. Usah. Wah, apa ya. Kangen lho Ya iki. kowe. Ya monggo diaturke kanggo rika Mas. Ya Ya, siap. monggo. Mari. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
mangsa kawula muda Nggih. Nggih. ana kanggo para sepuh. Ngoten. Mas yo Dawuh. diaturi Bapak Ipong ya Siap. ana pepanggungan. Ngestaken dawuh. Monggo tepuk tangan kagem jenenganipun Bapak Ipong nganggo ketoprak wae Mas ini kan Nggih. Mas. Monggo Bapak. Kula suwun berkahipun. Kok Pak Ipong. Monggo Bapak Ipong kalian Pak Sugi monggo. Sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangge. Kados endi pawartanipun Bapak? Nggih niki kula dadi cantrik nderekaken panjenenganipun Mas Ipong. Oh, Soalipun kula niku lek dadi sakniki dadi tim sukses bupati. oh, tim sukses Bupati. Nggih, niki Mas Ipong rencana badhe macung bupati. Oh, Nanging kula wingi kula golek dukun Bu Cangge. Nggih pripun? Intine kon golek lebon. Niki kinten-kinten sindane sing nek nggih lebon sing pundi niki? Lah. Nyun pangapunten Pak, niki sinden sedaya saged dileboni mriku. Wah, tak tuapuhi lambemu iso. Maksudnya iso dileboni iki bisa dileboni wawasan Mas. Oh, Jadi bisa dileboni pendidikan. Jago Tahu Mas? kowe kudu iso nonton tegese sikon Nah, situasi pan-papan. dan kondisi. Nyun pangapunten. Kowe ngadepi sapa? Ngadepi Pak Bayan, Pak Bayan kalih apa ngadepi Pak Bendung, apa ngadepi Bapak Lurah. Nyun pangapunten. Panjenengane nek ditonton saka sorot netrane iki piyayi luhur. Nyun pangapunten. Kagungan kawibawan. Duwe kawibawan Nggih. trah luhur, wong unusaning titah sing ditampa karo Gusti kang akar jagat maksude tapa bratane. Nyun pangapunten. Tembungmu piye? Kula pripun menika Sinten bapak ingkang menika saged Kok kena dileboni iki Mas? Kuwi jenenge iki ana pendidikan lho. Nggih, saking. Nggih, niki Terus dibaleni. nyun sewu Bu Cangge. Monggo Nggih, nyun Nggih. pangapunten Mas. Nyun Niki- tak potong kowe. Dados ngeten. Dipotong, maksudnya jenengan dadi tukang syukur ngoten ta? Lha ya. Lah kok Dipun monggo kula aturi paring dawuh Bapak Ipong. Nggih, monggo Pak Ipong. Pak Wong. Sugeng dalu. Halo, Pak. Kowe iki aja delajikan to. Ya Ngapun. menghormati beliaunya. Ngawur ya. Wong iki wis ngerti aku mbiyen nek karo Pak Ipong iki mbiyen nek dahar Pak Ipong sajang Mas aku mbiyen. Ponakan kok. Sak piring aku mbiyen nek dahar. Dulur. Sing ngomong sapa? Lah kok iso dahar bareng Maksud iki Pak Ipong bar ning restoran ora entek, go ning pawon tak entekne. kere. Monggo Lah Pak. Cabe, Mas Nggih. kajenge paring dawuh Sugeng Bapak dalu. Ipong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak Ipong. Salam. Niki dalu luar biasa. Nggih. Peringatan seabad SD 1 Betul. Padas Nggih. Bungkal. Dah. Kula sik nebis Akeh padha akeh. Bapak ben dawuh sik. Bene ben lho. Wong iki lek mempunyai SDM yang tinggi ndak grogi, Mas. Akeh padha iki wae. Gonmu sing palsu iso. Lho paling ndak iki wis suatu bentuk chemistry wibawa. Beliau sawung ngasta ning gone Iya. Ponorogo, aku paling ndak dadi wakile. Rai kaya maling ngono kok iso. Alah maling story ning gone. Cabe Mas, bapakmu. ben kajenge paring dawuh. tentu untuk saya ini kehormatan besar luar biasa. Siap. Walaupun kula mboten alumni SD mriki tapi sudah bisa ikut memeriahkan bergembira bersama pada malam hari ini. Selamat kepada SD 01 Padas. Mudah-mudahan terus berkarya Amin. kayak melahirkan Sis. lulusan-lulusan yang terbaik untuk bangsa ini. Amin. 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 Nggih, tapi ngeten lho Pak Ipong. Nggih. Nggih. Lek awake dhewe niki maju, lek sampeyan iki maju bupati, bupati iki dibagi telung kelompok. Ngoten. Kelompok siji bupati sing wis, kelompok loro bupati sing saiki, terus sing kelompok telu bupati sing arep. Siap. Dados ngeten Mbah Cangge. Kula niki
sampun 3 sasi niki mubeng teng Ponorogo. Oh, ngaten. Silaturahmi kali masyarakat. Sing kula sumerepi kahanan pembangunan memprihatinkan. Dalan-dalan bubrah sedaya. Oh, inggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Lah niku lho, bolong-bolong. Mula niku kula sakniki sampun nyusun program mau Mbah Lurah Padas nggih pun pesen kali kula. Pak Ipong sing dibutuhne wong saiki iki piye dalan apik. Padang. Nggih ngoten Mbah Lurah nggih? Nggih. Nggih. Mula niku program kula sing kula andalne nangke kalau dados bupati adalah percepatan pembangunan jalan-jalan desa. Jane nek ragat niku kathah nggih Pak nggih. Boten. Boten nggih. Niku namung dibutuhne gang 100 miliar. Oh, ngaten nggih. Dan pemerintah Ponorogo gadah. Lah niku mangke wujude kula sebagai bupati akan mengalokasikan anggaran 300 juta per desa per tahun khusus untuk perbaikan jalan-jalan desa. Amin. Nah, Nggih, nyuwun sewu Pak Ipong. nggih. Jenengan wantun apa mboten kontrak politik kali masyarakat? Lho nggih wantun, wong kula niki setiap mubeng kontrak politik. Wingi tanggal 24 Mas Jok Lidek nggih. Nggih. Tanggal alun kula kontrak politik kali masyarakat Ponorogo dinotariskan. Kontrak politik niku perjanjian antara kula Ipong Mukhlisoni kalih masyarakat Ponorogo yang isinya perjanjian ngeten bahasa nggih. Lek engko aku dadi bupati akan mengalokasikan anggaran 300 juta per desa per tahun untuk perbaikan jalan desa. Lek ternyata nggak berhasil mengalokasikan, maka Ipong Mukhlisoni akan mundur sebagai bupati. Nah, niku ya. Cocok napa mboten Pak niki? Lah Pak Supri, lah mbok bengi niki dijak kontrak politik kula nggih purun niki. Nggih, niki cobi kula Niku sing penting ngeten Pak. Niku kontrak pinan pun politik nggih. Nggih, kagungan pripun, dalang Mas? napa? Dereng. Pripun Mas Sun? Pripun? Dalang sebagai publikasi penjenengan. Nggih, nggih. Dalangnya Sarana, pun sarana. badan apa dereng? Pripun Mas? Sarana untuk publikasi dalang ya dukun. Saran Lah ngeten. dalangnya nggih Masun. Matur Estu suwun. Pak ngene. Insya nun sewu Eh, menika kontrak politik tulisan siap insyaallah kontrak politik Ya publikasi ditulis, Dalang ditulis. Masun. Dalangnya Masun ditulis Nggih. ya. Sesasi main ping 8. Nggih, cobi Pak, program sanesipun Pak untuk pemberdayaan masyarakat cobi disampaikan. Oke, mangke. Masyarakat. Jadi untuk meningkatkan ekonomi pedesaan, maka kita akan mengalokasikan sekurang-kurangnya 100 juta per desa untuk BUMDes, Badan Usaha Milik Desa. Teng Padas pun wonten apa mboten Pak Lurah? Oh sampun. Mangke kalau bupati disukani modal minimal per tahun 100 juta Pak Bri. Lah uang itu bisa dipakai untuk mendorong masyarakat ibu-ibu untuk melakukan peningkatan ekonomi. Amin. Saya punya program namanya One Village One Product. Satu desa satu produk. Engko ono desa sing khusus memproduksi keripik tempe. Ono sing khusus memproduksi ikan nila. Apalagi make jadi tiap desa itu masing-masing berbeda-beda. Tapi kali diselani nggih Pak Ipong nggih. Nggih, monggo, nggih, Diselani nggih. men iso gayeng ngoten nggih. Nggih, nggih. Mumpung Ya, dipindahake belokin, Mas. niki. Muga-muga tenanan. muga-muga. Iya. Pira kontrakku mang piye? Pun gampil. Siap Mas, siap Mas, aman Mas. Mengki Aman, Mbah. Satu Kopi. bulan 8 kali Mas. Pentas 8 kali di Ponorogo. Loh, Jenengan seneng Pak Ipong dileput mungkin. Wah, ya. Ya, belok Dipun tepe. selengi sawetawis nggih Pak. Pak Ipong nggih. Pak Supri. Aja ninggal aku trimo gonceng wiwit biasane video ini
Nun sewu. Nggih. Pripun? Nggih. Menika sampun dipun cawisaken apa komitmen dari beliau Bapak Ibu, monggo disaksikan seluruh warga masyarakat. Kontrak politik beliau Bapak Ibu disaksikan untuk seluruh warga panjenengan ing bincang yen nganti ora klakon luwih becik mudhun. Lagi kontrak politik karo Masun ya nek to. Oh ngoten. Yo jelas kok Pak niku lho. Niki Duk. Nggih, nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang kula hormati, kontrak politik ini, kontrak politik menika istilahipun sebagai niat yang tulus dengan segala risiko bahwa kontrak politik ini adalah nanti akan ditandatangani oleh Pak Ipong di dalam rangka bahwa apa yang menjadi program Pak Ipong nantinya dapat dijalankan secara baik dan benar, dan apabila nanti di kemudian hari program khususnya pembangunan jalan-jalan desa, percepatan pembangunan jalan desa tidak bisa dilaksanakan, maka Pak Ipong siap mengundurkan Bupati Ponorogo. Saya kira itu, monggo Pak Ipong untuk ditandatangani. Kula aturi rumiyin Pak Ipong. Nggih, niki teng hadapan saya sudah ada kontrak politik tertulis wonten matrene. Notaris. Bismillahirrahmanirrahim niki kula tangani. Mangke lek sak Ponorogo pun ngelumpuk dinotariskan. Ya, Siap. betul. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin. Mugi-mugi bisa terrealisasi Pak. Nanti saya yang kedua Pak. Kaya tanda tangan Kontrak politik kesenian Niki tokoh masyarakat saking Padas diwakili Pak Kademun. nggih. Saksine Mas Bambang kali Yes. Pak Yanto. Ya. kontrak politik kesenian niku nun sewu. Pak. Tanganmu aja lancang-lancang. Ya kowe DP-ne lho, Duk. Dawuh Mas. Kontrak ki ya nek DP-ne lho, Duk. Kowe ku nampani DP-ne ora ketang pira ya. Pekatan nggih. Mugi didum nggih Mas. Iki Pak nggih. Siap, Jadi Pak. DP-ne aku, Siap. kowe Nggih. Jogede karo sinden-sinden Siap, karo Yoko. siap maksud nggih. DP-ne mboten, Pak. Dereng menika dereng sangu Mas. Sembah nuwun, terima kasih. Dereng beto. Nggih. Pak Haji Pong beserta penyanipun Bapak Supri sembah nuwun, sudah jelas, singkat, padat. Ya Mas. Menika ringgitan tidak ada atribut menapa-menapa, hanya beliau menitipkan pesan untuk kepada seluruh warga masyarakat Kabupaten Ponorogo. Mas Jul, Nggih, Siap, Mas. matur sembah nuwun Pak. Siap. Nggih. Sun Gondrong matur sembah nuwun. Kula dongake panjenengan semboten dados Mas, pimpinan. Pak Ipong, Nggih. niki kontrak politik nun sewu. Kula mboten butuh tanda tangan. Niki sing kula butuhne DP. uang muka menika. Uang muka. Contohnya ora sah. Bek cedhok mulai ngantek itu tanggapan liya Masun lho, cilaka Oh lho. iya, dipanjeri sik ngono to. Uang muka, Pak. Mboten gojek Pak. Gojek kowe iki celintisan. Ala lho kowe asline ya ora ngarepne ya. Sembah Mas. nuwun. Engko uang mukane awake dhewe telepon-teleponan. Sandika dawa Pak Ipong. Terima kasih Pak Supri. Eh, Sembah nuwun Pak Haji Pong. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, entak-entak. Lo. Monggo Mas. dipun Dawa, lajengaken Mas. nggih. Bacutke jaipeng ya Mas. Siap, Monggo Mas. nderek. Iki rak wis jame rada wengi, mangga ya. Ya, jaipongke daun pulusan Mas. Monggo. Nggih. Nganggo intro Mas, mangga. Siap. Hei. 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 Oh, hei. Hei. Ah, hei. Ah, hei. Hei. Oh, hei. Oh, hei. Ah, hei.
bacot ki wonten gara-gara Mas Joklitik Nggih, kali Mas sembah nuwun Joklitik. ngestaken dawuh Mak Cangi. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi